Hey,
Matur sembah nuwun. Durung-durung wis diceki sangu kabeh, sing jarang, sing ning dhuwur, sing ning isor komplit, ora ana sing keri. Mugi-mugi nggih, mugi-mugi ingkang hamengga gati, mugi tansah nggih menika manggih rahayu ing sambikala setunggal punapa, ora saya lokak nanging tambah saya kebak. Amin Allahumma amin. Ya Allah Gusti, niki penari jaranan wurukanipun saking Wahyu Ajijaya. Nek iki kabeh iki sing marai Pak Supir. Nggih. Nggih to, Pak. Lho Pak Supir iki pinter lho. Nek iso main kaya ngono, iso marai nari lho, iso marai MC aku alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga panjang yuswa ya Pak Supir. Barokane manis-manis Tanjung Kimpul. Kanca-kanca bena dina sura iki lho, pampir ra tau main gara-gara Wahyu Ajijaya main bijak pin. Matur nuwun alhamdulillah lho pin kowe. Tapi kau aja niru-niru aku, nah aku laris biasa. Enak. Sing penting nang acara aku ning kowe to, Pin. Nyoper oke lagi bisa nyoper kowe.
matur sembah nuwun sanget nggih pokoke wis amin Allahumma amin rezekine tambah akeh nggih pokoke tak dongake kabeh karo kanca-kanca amin Allahumma amin. Dikasih satu lagu monggo Pak Supir manut Mbak Yanti satu lagu. Lagune sing rancak sing penak sragen ben iso goyang. Nggih. Oke.